berangkat sekolah apa? Nggih, Bu. Kula nyuwun pamit lajeng nambah sekolah nyuwun pangapunten. Ya, sing hati-hati. Assalamualaikum. Bu, kula pun langsung saking sekolah. Ya, saiki ganti kelas. Hati-hati. Muga Gusti tansah ngaminanti ing sekolah. Pikirane sing padhang pinter wis. Namo larang saka bapak ibu guru. Metren Ibu. Nggih, hati-hati nggih. Oh, ya wis bali wis salam kale. Oh, ya ya ya. Bu, kula badhe budal sekolah. Ya hati-hati ya, Nok. Muga pinter yang ilmu sekolah. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kula sampun langsung sekolah. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mbak, kula ajainipun pamit datang di sekolahan. Nadone nggih, Mbak. Ya hati-hati ya, ya. Nggih. Akan mensekolah ngarap. Amin. Iki ngono milamu. Matur suwun nggih, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis bali ta wis. Sampun. Ya lek salin tambi ndak greget. Nggih. Tadi dulu nggih, Mbak. Ya. Nak nyuwun donga pamit kula ganti pamit ajeng lampah sekolah. Ya, sing hati-hati ya, ora tok nakal, gawekke ulane Pak Guru dulu. Ya, hati-hati menyang. Ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, nyuwun pun mantuk sekolah. Oh ya, diware apa karo Bu Guru mau? Mbang Gedung. Ya, wis istirahat, ganti baju ya. Nggih, nggih. Kula badhe pamit nang sekolah. Iya, Nduk. Hati-hati ya ana ning dalan. Nggih, Bu. Sangune wis to? Pun, Bu. Halo, Bu. Wis banyak nang sekolah. Sampun, Bu. Iya lancar to? Lancar, Bu. Berangkat sekolah, Pak? Mbak Dewi. Ya, Bu. Kula ajeng pamit ajeng pamit ajeng nang sekolah. Ya, hati-hati ya, tak sayangnya. Nggih, nurun, Bu. Ya, serane kamu ya. Nggih. Bu, aku wis bali. Ya, Karen ngono lek maem. oke, aku Nggih, Bu. Bu, kula nyuwun pamit badhe bidal dhateng sekolah. Oh iya Le, lek sinau sik
Tenanan ya Le, ben dadi cah pinter, sesuk nek wis gede dadi wong sukses. Hati-hati ya Le. Ben numpak pit sing hati-hati ya Le. Bu, kula nyuwun pamit, kula ajeng bidhah sekolah. Kula nyuwun ndonga pangestunipun. Ya Le, hati-hati ya Le, muga-muga sinaumu lancar lan dadi wong sukses. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bu, kula saking bidhah sekolah. Ya Le. Kepala sekolah, Dok. Yo, hati-hati ya Nduk ya, sekolah sinau dadi cah sing sregep ya. Nggih. Iya, Mbak. Nuwun. Dadah. Nah, Aja lali lho. Nganggo masker aja lali kaya sing dikantor pemerintah ya, nganggo masker, cuci tangan, karo jaga jarak ya. Hati-hati nggih. Yo, Nduk, kabare? Piye mau nang sekolahan? Pelajarane iso to? Oh iya. Keselna kan saiki? Nggih. Ya, saiki kan ganti klambi, terus cuci tangan, cuci kaki ya, aja lali ya. Terus maem ya. Pak, kula ajeng mangkat sekolah nggih, Pak. Nuwun doanipun. Assalamualaikum. Salam. Pak, kula ampun mantuk sekolah, Pak. Ya sing hati-hati ya no, muga-muga dadi bocah sing pinter, ngatekke Bu Guru ya. nggih Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Bu, kula sampun mantuk sekolah. Iya, ana lek ganti baju, lek bisa tangan ya. Lek maem. Bu, nyuwun pamit. Kula badhe bidhah sekolah. Saha nyuwun donga pangestunipun. Ya nak, ibu berkahi. Kowe le sekolah sing tenanan.
iki berkahi. Wis sangu ngono. Sampun, Bu. Oh, ya wis nek wis sangu ya kono mangkat ya, sing hati-hati ya. Nggih. Bu, kula sampun mantuk saking sekolahan. Ya. Saiki lek ganti klambi engko lek maem. Nggih, Bu. Bu, Kula sing pamit aja mangkat sekolah. Ngerti nggih? Oh iya, Leng. Hati-hati nek mangkat sekolah, nek diulang bu guru ki nggak teki. Nggih, Bu. Nggih, nyuwun sakmora. Nggih. Ya. Ya, nek turah ditabung ya. Nggih, nggih, Bu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Mak, kula aja mangkat sekolah. Ya Lim, pembuat hati cah pinter ya, wis nang mlaku alan-alan turut pinggir. Ya sangune. Ngano kasih deh. Wis. Bisa. Enten Ibu. Damar, Mak. Ya le, Ibu. Enten Ibu. Damar, Mak. Ya le, Ibu. Nggih.